maweh raras retnaning griya oh oh ana dongeng enthek-enthek si panunggul paten nono nyuk elek manuto tak bondo ya. Kuruncana. Nggih, wonten dawuh Kyai Patih, welingku nalika semana ora lali ta kowe. Nggon muyasa bali gala-gala sing kanggo palermaning para Pandhawa. Nggih. Sedaya sampun kula sampun samapta lan sampun rampit. Ya bagus, bagus. Sedaya piranti sampun kula damel ingkang gampil kobong bagus bagus. Kowe pancen undagi sing peng-pengan tur pinter wis aja semelang. Aja semelang nek bali kobong Pandhawa kelakon mati, kowe sak anak bojomu tak paringi bebungah isa tok nggo urip mukti wibawa. Nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Kyai Patih. Ya wis Kuruncana. Mung kari nunggu dawuh saka aku. Nangguh wanci sing prayoga golek lenaning para Pandhawa. Nggih, ngestuaken dawuh.
kesupen lho. Niki panjenengan le nanggapi etok-etok sing sae. Sing penting golek lenaning para Pandhawa, nggih Paman. Bibi Kunti. Atur nuwun awit rawuhipun monggo lajeng kula aturi ngrahapi sedaya daharan lan unjukan. Gurupati karepmu kepiye? Dene nganti kaya ngene kono muni kota pasukan. Kula ngrumaosi bilih kamukten negari ngastana menika sanes gadahan kula. Nanging sedaya menika ingkang mengku adi-adi kula para Pandhawa. Dados sampun samestinipun menawi kadang-kadang kula Pandhawa kitumun ngraosaken kanikmatan kados para kadang Kurawa. Wah. Nek yo kebangetan le Munyugata. Ana panganan kok nganti kaya gunung kaya ngono kuwi. Wah, kabeh tok suguhke. Nuwun sewu nggih. Mbok inggih to sampun anggenipun rembagan. Samenika monggo. Raden Wijakangka, Raden Bratasena, Raden Permadi monggo. Wah. Permadi barep nadyan iki disuguh panganan sing manggung kenung kaya mangkene. Nanging aja nganti padha lena ing kaprayitnan. Awit rasaku kok ora kepenak. Sing padha aspada. Sampun to pun monggo sami dipun rahapi Kurawa kabeh wae. Yo, gek do mangan-mangan ngopi bareng. Udut bareng karo para Pandhawa monggo sedaya kemawon dipun rahapi. Monggo Raden. Ger Kuruncana ayo. Gek ndang ditindake Ger Kuruncana. Sepi kaya ngene, cetha yen para Pandhawa wis padha turu kepati. Dasare aku ya wis antuk sasmita saka Kyai Pati Sengkuniya. Tak tindakne ngobong bali kala-kalake Pandhawa ya ing kene marganing patimu.
ngene. Wah.
Sri Tinon ning wasewakan busana maneka warna Jebak puspiteng udyana miang panjerah sarwara ranggeng manik Narawata ana Obro-brabanyo kang sumirat kenyaring teja laliwaran lireki lat sisiring dadit wimbo kakantamre ingin katiuping samirana mandara sabaran mangambar bungas ngepeki jroning pasewakan tandya jagat mangestu ngkara wayah Bathara Jagat. Suman. Durung suwe iki ingsun wis netepake enta putraning Sun Kurupati. Ingsun senggake ngaluhur jumeneng Pangeran Adipati Anom. Mestine ora suwe maneh bakal nglintir ke Prabaning Sun. Nanging bareng wis kelakon ingsun malah banjur getun geduwung. Suman. Duh sinuwun jimat sesembahan kula. Menapa daruranipun mekaten, dene malah lajeng rumaos getun. Getun merga ingsun gegabah gusah-gusuh. Tanpa naliti luwih dhisik Pandhawa kuwi sejatine isih waluya apa ora? Inggih. Nanging kasunyatanipun para Pandhawa sampun sirna. Sing mbok nggo dasar yen Pandhawa wis padha sirna apa? Nuwun sewu Bapak Prabu. Nalika semanten dipun adani pahargyan suka parisuka wonten ing laladan
wana warata ingkang mapan ing Bali gala-gala para Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Dewi Kunthi nedhengipun eca bojoan Andrawina boten ngertos sangkan paraning bilahi dumadakan Bali kubar dening Dahana. Kula lan Kurawa saged uwal saking bebaya pangamuk ing ladu nanging para Pandhawa nalika semanten boten saged medal saking pangebunging Dahana. Satelasing uruping ladu ing mriku wonten kandha cacah 6. Lah pramila kanthi bukti menika kula saged mesthekaken yen to kandha cacah 6 menika cetha kunarepanipun para Pandhawa lan setunggaling wanita menika mesti kandhanipun Kakang Mbok Dewi Kunthi. Menika Kakang Prabu. Yo, nanging bali gala-gala kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong? Gagewang Sulana sembuni. Wah, nyemanggaken yen menika. Pripun Kakang Durna? Mbok ya sampeyan ki ngewangi kula to Kakang. Lole. Sing ditakoni iki sampeyan. Kok aku kon ngewangi? Kaya salah iki Dandrawilan aku ra mbok undangi. Pun priwu dikpenake. Matur napa wonten mawon. Piye sengkuni? Ora iso wangsulan to kowe? Suman saiki ketok blangmu. Ketok gedhoamu, kabehmu jebulmu ngaya-wara. Merga bali gala-gala kuwi sejatine wis mbok rantem luwih dhisik. Kowe kongkonan karo andhanmu sing jeneng Kuruncana. Bali gala-gala digawe supaya gampang kobong. Ya ora? Ya apa ora, Suman? Sing kudu dinalar kuwi umpama para Pandhawa wis padha sirna mestine layon sing ana kono ora mung cacah 6. Nanging kudune ana 10. Merga Pandhawa kuwi menyang endi wae ora tau pisah karo Semar saanake. Mula sak sireping kobaring geni sing keri ana kono sektine dudu kandhane Kunthi lan Pandhawa. Nanging kuwi yektine kandhane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5 saka traing Nisada. Nalika semana para Sudra sabubaring mangan larataning Pandhawa banjur padha turu kepati banjur balene kobong. Kobonging bali prayitna para Pandhawa bisa wal saka pangamuking geni. Dadi bisa dipestheke yen to Pandhawa lan Nyai Kunthi kalenggan iki isih sugeng. Pandhawa isih waluya wis kuwi Suman. Saiki ku arep wangsulan kepiye? Nanging nuwun sewu. Kakang Prabu kok saged prisa? Suman. Ya senadyan mripatku iki wuta, nanging ingsun uninga merga 7 dina kepungkur wa penembaning Talkanda rawuh ing Astina paring kabar babagan lakon kang sanyatane dumadi. Lan paring kabar yen Nyai Kunthi Pandhawa isih waluya. Mula Suman lan kowe Gendari. Rene nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti Kang Maha Agung. Mula bakal ingsun jabel sabdaning sun Kurupati tak jabel. Ora sida tak jumenengake ratu ing Astina. Ya dina iki uga negara Ngasna bakal ingsun paringke marang para Pandhawa. Matur suwun. Ing menapa paduka ngendika ingkang kados mekaten? Paduka menika ngasta panguwasa tunggal negari Ngastina. Sampun samestinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun putra paduka para Kurawa. Gendari. Nadyan kena goleke kamulyaning anak nanging kudu diseblak pangestine supaya liwat dalan kang utama. Oh, Gendari. Aku mbiyen titip marang anak-anakku Kurawa marang adimu Suman kuwi supaya dituntun, dituduhake marang marganing kautamanan dharma. Nanging malah dipengaruhi dijlomprongke. Dadine kaya ngono kuwi anak-anakmu.
ngrembyahaken cacah ngreptokaken jiwa. Mula bener Yai Prabu Pandhu kae duwe anak lima mung setitik. Nggone nglontah ya Permati. Dadi bocah ya utama gendari. Wis kene iki go meneh mburi kene. Nek ora tak timbali meneng. Nggih. Ge wis. Wis urung. Sampun. Gek mundura. Sampun batu-batu baru sampai mriki. Ora perlu kok. Duh, Rama Prabu. Nuwun sewu, ingkang putra pun Kurupati sampun kelajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana upami kula dados makuthaning Praja Ngastina. Mesinipun inggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa. Kurupati meneng. Iki lagi tak rembug kabeh mung supaya adil. Kurawa ya bisa mukti, Pandhawa ya bisa ngenyam kamukten. Nggih ngesuhaken dawuh Rama Prabu. Adipendhita Durna. Rening sliramu kuwi sawijining pendhita adeng mana Ngastina uga minangka dadi pujangga. Mula ingsun kudu kepiye? Lan piye iku vertikelmu Adipendhita Durna? Lole. Sama lole, sama rantai, alas dadi wana dadi alas. Nuwun sewu Koko Prabu. Kepareng matur menawi lepat diagung pangsaminipun. Ya ora dadi ngopo, Bim? Sinuwun. Nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar. Bilih Angger Kurupati sampun katetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel menika. Mongko nista-nistaning Narendra menika menawi ngantos lincating janji. Sinuwun. Nadyan kados pundi paduka menika Narendra ingkang kedah anglenggahi sabda Pandhita Ratu. Dados umpami Angger Kurupati mangke dipun kepihaken jumeneng nata ing Ngastina. Nuwun sewu, paduka kedah madosaken lintu kangge kamuktanipun para Pandhawa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka Nalendra mbek marosing sangka Trigumulung Katrigumulung mangrempahing wadya kurada kura reka kiri kocap ing mangki dadak sakala gumarubuk ana samirana mangidit milir anggondo amrik wangi bumiring praptaning Dyan Bratasena karya kaget kang samya mulat.
njrenggang puspita rum kasiring samira nomre sekar kadung ngas kadanyo maweh daras retnaning griya jagat dewa Bathara bareng tak granyang cetha yen iki putraku Bratasena kang mengkono Suman gagelekno mripatmu sing suwani sapa sing jaremu wis sirna nggih mboten klentu menika Angger Bratasena lha kene ucapmu kok ngaya-wara kula Bratasena kaya ngapa bungaipun wa dene sira swan katon seger awakmu sira padha basuki to Ngger wah Destarastra bapakku aku ngaturake bektiku basaku katur Destarastra bapakku sing pinangka gantine Pandhu bapakku wis Yer aja nyebut Yai Pandu sing wis murut kasidhan jati. Sudarmamu dimen ayem ing alam langgeng yo, Ngger. Yo. Sira ngaturake pangabekti banget ndak tampa akarya bombong penggalihipun wa. Pangestuku wae tumrap marang jeneng sira yo, Ngger. Yo, tak pundi dadi jimat. Wah, kendari buku aku ngaturake bekti. Ya, Ngger, wis tak tampa. Pangestune wakmu, aku wae nampanono. Yo tak pundi. Durna bapakku sembahku katur. Oh, lole ya. Tak tampa, Ngger, tak tampa. Akarya gumbiraning manah. Pangestuku gage tampanono ya, Ngger. Yo tak pundi, semono uga Urupati kakangku. Yo syukur di. Si Adi tinemu rahayu. Nah, dalang kapok ora dibagekke to kowe? Salah kok. Pripun rasane Dipatih? Pripun? Sampeyan dilewati pripun? Nggih mboten napa-napa. Biasa kok. Disengiti wae ya ora apa-apa. Santai kok aku kok. Kowe mono. Bratasena. Sagdene wakmu wis uning mungguh apa to karyanira marak suwan ngersanipun wa iki. Sira mesti bakal njabel negara Ngastina jumbuh kelawan perjanjian nalika semana. Yen to anak-anakku Pandhawa sing ngancik dewasa tumuli negara Ngastina kudu diparingake. Ndak pasrahke marang para Pandhawa nanging pun bapa kudu kepiye, Ngger? Jernyatane ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sasedulur wis padha sirna nuli kakangmu Kurupati wis kelakon ingsun senggake dadi Pangeran Adipati Anom. Kang mestine ora suwe maneh bakal
kakepyak ki jumeneng Nalendra ing Astina. Oh, Bratasena destun temen. Dene aku tumindak gegabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik. Satemah anak-anakku Pandhawa malah saya wimbuh kasangsaya. Apuranen pun waya ngger. Wah, Destarastra bapakku. Aja kleru ing anarga tekaku ana kene. Wah, yektine aku ora nedya nagih janji. Aku ya ora arep njabel baline negara Ngastina. Nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonaken kalamun Bratasena sak sedulur kalenggan iki isih urip. Wah, isih pinaringan rahayu wilujeng. Kuwi wae Destarastra bapakku jagat dewa Bathara. Nganti tekan semono lekas kautamanmu ya Ulup. Ora sah kakehan gunung sing tanpa guna ingkang wigati leganana penggali ewakmu. Lan aja nganti ana panyacat saka kiwa tengen. Tinarka lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yai Pandhu iki kaya dene wong kang ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh. Babar pisan ora. Kang mengkono nggir. Iki ana kamukten kanggo sira sak sedulur wujute alas gung liwang-liwung. Wana mertani ya wana marta. Babaten kinarya Badrakutha Lunggawana. Lan kanggo mukti anak-anakku Pandhawa ya ngger Bratasena. Manganjur lakuning angin gugur anggraning gunung. Orok bumi prakampita. Oh, wayo tak sagui. Neng aku sagu mbabati alas. Ora aku arep milik kamukten aku sagu. Mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku. Nadyan umpama alas wis kelakon tak babati dadi kutha lan negara. Wah, pangacapku aku mung bakal bangun lan goleki kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan pangan. Lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya. Anakku ngger, yen kowe gelem tenan gage. Dudukana taunen kaya banyu. Bab ragat brana picis kanggo ragat yasa negara kowe arep njaluk pirang dinar. Pirang miliar. Ngger. Wah, aku ora arep njaluk probya. Ora njaluk probya kanggo ragat. Sing baku mung pangestumu wae tak suwun. Wah, muga kasembadan nggonku bakal goleki kamukten kanggo para kawula jagat dewa Bathara. Ya, anakku ngger Bratasena. Bocah kok kaya ngono bergasi. Katone mono agal nanging jebul ngrawit bebudene. Ya ngger ya. Lungsen tak bebakali tak paringi pangestu muga lebda ing karya kalih sambika lado seka Gudha Rencana ya ngger Bratasena. Ya. Bratasena. Kok ngrawit temen bebudene. Guruwadi. Mripatmu weruh, kupingmu krungu yen adimu Bratasena kesaguhane kaya mangkono. Wajib mbok tulat kuwi, ngerti? Nggih, Rama Prabu. Inggih piye?
nek inggih kudune ya tanggap. Gersanipun Kanjeng Rama, adimu Bratasena ditungkol lakune lan diawat-awati. Lan mulengku aja pisan-pisan kowe lan adi-adimu Kurawa kena pengaruhe makmu cilik Sengkuni. Mula dawuh ingsun marang sira kabeh, ubayane aja nganti mblenjani. Angusap punangkuku Pancanaka ning setake sabuhe Gya Jumangkah ambabat Wanamarta Anukarsra ageng-ageng ngrusak gumbul Amukah Gawa angrebaken Mandira Geng gumuruh swaraning candraning ati bisa mbubrahke sisining wana.
Manganjur lakuning angin gugur anggrane gunung Kura-kura nita kagiri-giri wah aku dadi ngumun jroning aku babat Wanamarta iki kayon-kayon padha rubuh kewan-kewan saisining wana uga padha mlayu merga wedi yen kembukan wit utawa ketiban watu. Wah, lako iki ana wujude munyuk gedene mung sak lengen malah mung klekaran bantalan watu. Wah, gethek
Yen pancen kowe bisa tata jalma lan duwe jeneng kowe sapa? Aduh Raden, keparanging dewa nadyan kula wujuding wanara nanging kula saged tata jalma dene nami kula pun Senggana. Kowe Senggana. Wah, ku Bratasena. Senggana, kowe kok malah klegaran ana kene. Monggo kewan-kewan padha mlayu Raden. Mugi kawuningan nadyan wujud kula wanara nanging kula nggadahi cacat boten saged mlampah kula lumpuh Raden. Wah, kowe lumpuh inggih. Pramila kula ikhlas menawi krubuhan kayon kowe ikhlas nanging aku sing kedusan. Wah, mergo aku sing babati alas iki tegese aku sing wis njalari. Mula aja nganti kedadean kowe saiki lunga wae saka papan kene. Aja nganti kasempyok duh Raden. Lajeng anggen kula badhe kisah kados pundi? Wong nyatanipun kula lumpuh kados ngaten menika. Yen pancen mengkono, saiki kowe bakal tak tulungi. Bakal tak uncalke nanging tak gawe bisa tiba papan nggo nempuk. Pamriye aja nganti lara awakmu. Waduh, matur nuwun Raden. Syukur yen Raden kersa paring pitulungan dhateng kula yen monggo kula aturi muncalaken Raden. Yo. Aja pamer karo Bratasena. Wah, ing ngatasé munyuk sak lengen wae tak junjung. Aku ora kuat. Mongko wit sak prangkul rong prangkul tak jebol nganggo tangan siji wae aku kuat. Wah, kowe aja pasang walat wek Raden. Kula menika namung munyuk alasan kok pasang walat. Wah, aja pamer. Apa rumangsane munyuk sing digdaya kuwi mung kowe dhewe. Wah, aku ya duwe sedulur wujude kethek putih. Jenenge Anoman. Wah, kowe tak kandhake dulurku Anoman mesti kowe bakal kewirangan. Anoman mesti luwih ampuh lah adalah adikku di Yai Bratasena. Jagat Dewa Bathara Hyang Rama dewaku. Ya dalah bareng pun Kakang rangkul marang si Adi. Aku kok mbok kipatyawu to. Kok mbok sampluk iki. Wah, salah kowe ngaku-ngaku. Aku iki jare adimu. Lho, lah pancen sliramu kuwi adikku mergo sliramu mau nyebut yen to duwe dulur lanang wujude kethek putih jenenge Anoman. Yo, jenenge Anoman. Kowe yo kethek putih ning jenengmu Senggana. Lho piye to? Senggana ki yo Anoman, Anoman yo Senggana. Kuwi jenengku kabeh. Merga jenengku ki akeh Anoman, Senggana, Rama, Dayapati, Maruti, Anjani putra. Kowe adikku yo Di, kowe sedulurku nunggal bayu. Adikku Bratasena. Wah, aku durung percaya. Pancene kowe munyuk putih. Nanging yen Anoman ki wujude gagah gedhe kaya aku iki. Ora kaya kowe munyuk mung sak lengen. Oh, kowe kepengin ngerti wujude Anoman sing gedhe to? Wah, yen pancen kowe iso wujud Anoman sing gedhe, aku lagi percaya. Oh ngono, yen ngono iki sawangan Bratasena.
Bratasena sawangen. Anoman wis gedhe saiki. Wah, iso gedhe jebul. Yo, merga gedhe karo cilik kuwi manut kebutuhan. Nek biasa yo aku cilik. Nek muni kurda ya terus gedhe ngene iki. Piye? Wah, yo aku wis percaya nek kowe Anoman bali yo wujudmu mau. Wis percaya to nek aku ki Anoman ya kakangmu? Yo, aku wis percaya. Saiki gage kowe lunga. Lho. Kok lunga piye gawe ketemu kok kon lunga? Mergo aku lagi ana pakaryan babati Wonomarta iki. Udi, pancene aku sengaja ngadang ning kene iki. Mergo aku ngeman karo si Adya Jombok Bacut ya di mergo alas iki alas gawat kaliwat angker wingit kepati aja mbok bacut ki ya di Bratasena. Wah, perkara bungah susah tak sandangi Dewi Sumingkira. Kowe ora usah melu-melu perkara iki tak babatani Dewi alas iki. Bratasena nek duwe tekad kaya Gunung Waja ya. Nadyan kepiye wae naden aku wis digajul kowe tetep sedulurku nunggal bayu mula nek ana bot karepotane Anoman kudu ngewangi tak ewangi ya di Bratasena. Bawana Gana Margana bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh ladalah. Lah kok dadi negara Martani iki geger kaya ngene iki ora karuan. Beteng-beteng baluwerti padha rubuh. Inggih Regyanawati. Menika malah kathah para wadya ingkang sami krubuhan beteng kados pundi menika? Wangune iki ana titah ingkang salah gawe wani mlebu kene. Sing sejatine beteng-beteng padha rubuh kuwi dikira wit baluwerti wit. Mbok menawa dikira wujute watu. Merga iki pancen negara kajiman. Wah, cetha ana manungsa sing salah gawe. Wadya bala kajiman kabeh wae. Mara gage prapekana manungsa salah gawe iki. Nggih, ngesuaken dawuh. Ayo kanca budal-budal.
liyane dosa ngungkuli sama aja tindak kualat lah iya bener kanamu lali sumber katiwasan baladalah gawe rusak papan dunungku tak kira ya menungso jebul mung wujude kethek putih yen pancen kowe munyuk bisa omong lan duwe jeneng kangge aku kok wis sapa takon lawan aku Anoman ya senggono balik takon kowe sapa wah iso ngomong tenan jeneng Anoman ya aku tumenggung pamegat Rikma munyuk Anoman kowe wis cetha gawe rusak papan dunungku ayo manuta kowe tak bondo tak aturke ratu Gustiku sing gawe rusak yektine dudu aku nanging aku ya mung saderma ngewangi sedulurku nggone babat Wonomarta wah tenan ngertine papan iki dikira alas ngerti yen sejatine iki negara kajiman ya iki negara mertani mbuh ora idep bakune iki alas bakal dibabadi guyasa negara munyuk elek manuta tak bondo yen pancen iso bondo bandanan Anoman budya tak sembadani munyuk elek kakehan wus tiban tangan pecah sirahmu Singalena Praping Lampus pamegat Rikma
Dian. Yo. Waduh. Mati. Cocokku, Mbak. Udan itu, Mbak. Oh, Edian. Wah, Edian munyuk candak. Edian. Iya. Oh, ngece. Blayer kok ya. Cantik. Biar kowe. Mbok elok iki. Semangat Kang Warjo. Oh, kose. Ayo maju. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh ladalah. Iki menungso sing salah gawe. Wani ngrusak negaraku. Wong gagah gedhe kowe sapa? Aku Bratasena. Wah, kowe sapa patih sapu jagat? Bratasena Nawaran. Kowe sing wis wani gawe rusak negaraku. Ayo manuta tak bondo tak princung sikilmu. Maju tak bupak mencelati kamu.
Wah. Wah. Adil Sabato. Wah. Papan dunungku jebul ora bisa disangga eneng Bratasena iki ya ning aja girang-girang gemuyu Bratasena tamparana Jalasutra tampar kencana daya kemanenku Jalasutra tampar kencana nglumpruk tanpa daya nganti bosok madya ning kono Wah aku iki kena dayane opo Wah, aku ora iso mubah, ora iso musik. Aku ora iso mlawat, wah. Ibu Gundi, punta kakangku Permati. Wah, kembar aku susulen. Aku tulung ana.
Mulat moro Sang Arjuna punya kang kamanungsan kasrepan tinggaing mungsu blagagag ugag sadulita mel Ndara ingkang Raka Ndara Bratasena sakniki saya sengkut anggenipun babat Wanamarta den ingkang kula lajeng-ajeng niku makartining Pandhawa limawit Pandhawa niku ngibarate driji 5 nek megar merdika nek genggem sentosa manunggal dadi siji. Iya Kakang. Sejatine aku ora mangu-mangu. Nanging aku nyawang wana mertani sing jembare semene iki. Kaya dudu sak lumrahe alas tak sawang saka Permana Jati. Kaya ana gegeten ingkang nanduki marang rosaning ciptaku Kakang Semar. Nggih Den nggih. Pancen nyata niku. Nanging niki mangke saking panginten kula malah badhe wonten nugraha gedhe ingkang tumurun wonten mriki. Yen pancen Pandhawa duwe kabegjan gedhe sing dilambari prihatin lan talak brata lan makarya nyata Den. Iya Kakang. Kang mengkon ayo enggal sumusul Kang Mas Bratasena anggone bebantu anggone babat alas Kakang Semar. Inggih. Mang tindak riyen kula tansah muntat Ndara.
wangi kekalangan Maloyo. Merga aku nampa wisi ing dewa yen to negara Kajiman ya negara Mertani wis bakal kamanungsan. Tegese bakal ana wah-wahan kahanan. Mertani sing katone wujude alas gung liwang liwung nanging sejatine gumlaring negara Mertani. Nanging aku Begawan Anggara Warna, ya Begawan Wilwuk rumangsa duwe kewajiban ngreksa Wanamarta iki. Kelingan lelakon pirang abad kapungkur, aku iki maune ratu ing Mertani jejuluk Prabu Anggara Warna. Nanging nalika semana merga saka pangamu ing Karung Kala kang Bandada lawan Balasrewu ya Bathara Wisnu. Satemah bumi horeg aku banjur ngrungkepi marang putraku lima ya kuwi Yudhistira, Dandunwacana, Dananjaya lan Nekula Sedewa. Ewa semono aku malah banjur disotke wulun padha wenang dadi wujude naga. Parandene aku isih dikeparengake madheg pendhita mapon ning pertapan Pring Cendani. Yo, kalenggan iki aku wis nampa wisi ing dewa. Yen to Mertani bakal kababar eling dawuh pangandikaning Wulun padha wenang, lamun aku ketemu satriya panengah Pandhawa ya kuwi kang minangka dadi sarana babaring lelakon iki. Wah, yen ngono tak golekane satriya pamadyaning Pandhawa. Raden, nuwun sewu yen kula candhet tindak paduka. Iya, panjenengan kuwi sapa? Nadyan apa yaksa nanging nitik saka agemane sawijining brahmana. Inggih kasinggihan. Kula menika Begawan Anggara Warna, lajeng keparenga nilakrami paduka menika sinten Raden? Ditepungake wae. Aku Raden Permadi. Raden Permadi dasar kepara nyata. Yen ngaten jangandika menika menapa leres satriya pamadyaning para Pandhawa Raden? Ya dasar pancen mengkono perembahan. Alah dalah iki sing tak goleki. Bareng aku alaka lamun pamadyaning Pandhawa. Kok jangandika banjur ngrungkepi pepadaku. Inggih Raden. Mapan inggih namung paduka ingkang kula upati. Raden, kula niku ingkang reksa Wanamarta menika lan sejatosipun Wanamarta menika sanes wujuding wana gung liwang liwung. Nanging menika negari Mertani inggih negari Kajiman.
nanging samangke sampun badhe kababar kamanungsan. Krana kula nampi wisi ing dewa inggih lumantar jengandika Raden Permadi menika ingkang dados sarana. Ingkang mekaten kula gadah pusaka 3 cacahipun monggo kula aturi nampi Raden Arjuna. Jengandika maringake pusaka marang Permadi. Inggih Raden. Menika kangge sarana dene pusaka menika nami tunggal Jayeng Katon utawi Lisah Pranawa. Dene dayanipun yen dipun usapaken netra saged prisa. Saged prisa wujudan ingkang boten kasat. Ingkang nomor kalih menika watu timpuru. Dayanipun menawi kabalangaken saged mangsulaken dhateng wujud doing muni mula bukanipun. Yang kaping 3 menika oyot bayura. Menika saged kangge piandel monggo Raden. Gonjang kancing langit kelap-kelap lira kincang risang mawe kandruk ing anakku nggih punta lan kowe kembar nggih Bu wonten dawuh inggih Bu inggih Ibu kadangmu Bratasena tumandang babat Wanamarta nanging punipun antuk sasmitaning Jawata menawa bakal ana nugraha gedhe tumrap anak-anakku para Pandhawa nanging srananing lahir angudi Karti ing batin ngesti marang Hyang Agung kula Pandhawa putrane Prabu Pandhu bocah 5 manunggal dadi siji ibarate driji 5 yen megar merdika
Yen genggam santosa inggih Ibu. Nyuwun pangestu Ibu, ayo kembar enggal sumusul marang Kakang Dimas Werkudara. Kena dayane apa? Ora iso mubah, ora iso musik. Wah, ora iso nglawat. Wah. Truk, Ngapa? ana watu iso omongan. Ana sesuatu, ana swarane ora ana wujude. Ning endi, Gong? Ngono kuwi. Tenan ora, Gong? Truk paran ana. Wah, Lho kuwi. wah, kudu lunga. Pokoke, Gong. Njaluk tulung barang ya, Gong. Wah, iki mulai ora beres iki. Yayah meniki do lagi metu-metune. Heeh. Ning kene wae, Gong, ndak mah pangan buta apa-apa ngene kono. Oh, seneng kene iki wae. Wis ben Sarmadi kemen dhewe iki. Anu, Ndara Permadi. Ayo, wong ampuh kok bare tuk pusaka barang to. Heeh. wah. Ibu kundi, punto kakangku, Permadi kembar. Wah, aku susulen, aku tulungono. Wah, Duh, Kakang Mas. Boten nginten yen Kakang Mas Bratasena kasangsa wonten mriki. Nanging Kang Mas pusaka paringanipun Begawan Anggara Parna menika mugi saged dados sarana waluyanipun Kang Mas Bratasena. wah. Wadiku cah bagus Permadi. Wah, tak trimo banget nulungi karo kakange. Iyung. Nggih Kang Mas ning ampun ngampleng to. Menika sampun sakmestinipun Yo, wis ayu Permadi. Wah, tak kanthi mbajutke laku. Nggone awake dhewe babat alas mertani Yayasa negara anyar iki.
Kakang Yai Dandun Wacana Yai Dananjaya lan sira Nekula Sedewa. Wah, yo piye Yudhistira kakangku? Ana apa? Kowe iki ora tenguk nang kene. Senengane kok. Iya mundur. Wah, nyerimpeti. Kula wonten dawuh Sapa sing nyeluk kowe iki? wis saka pangrasaning pun Kakang, iki kaya wis bakal antuk trontong-trontong pepadang. Nggone awake dhewe nedya ngupadi panitisan jumbuh kelawan sabdaning pukulan Hyang Bathara Darma. Lan ora suwe maneh negara mertani bakal kababar kamanungsan Yai. Yo, kalamun mengkono kabeh mung kudu ikhlas lahir batin. Patih gedene ranjamak ning kene. Wah, kowe iki mbok ya rumangsa awakmu gedhe. Dol kowe. Waduh. Arep lapor kowe kleru aku. Ono padha Kanjeng Dewaji. Nyuwun pangapunten yen kula nyela-nyela. Patih sapu jagat sajak sumengko. Ana wigati apa Sinuwun dadosna ing ngawuningan bilih negari mertani dipun risak titah ingkang salah damel, dipun rusak kayan titah ingkang salah damel. ana ing mertani. Jebulna satriya kang wani mlebu ana ing wewengkonku ya negara Kajiman Mertani, nanging ingsun wis uning lamun sira iku para satriya Pandhawa 5. Nun inggih dahat kasinggihan. Lajeng paduka menika sinten? Kauning ana Raden. Ingsun iki Prabu Yudhistira ingkang mengkoni wana mertani kene. Lan iki uga kadangku Pandhawa. Inggih. Menawi tetela paduka cikal bakal ing mriki, kula nyuwun gungan keparenga paduka mengestuni anggen kula badhe bebadra wonten meniki.
lan kula kadang badhe nderek ngayom dhateng paduka miwah manunggaling samukawis kalian paduka Yaya Kunta mapan ingsun wis suninga lamun Puntadewa lan Puntadewa den ayungi dening pukulun Bathara Darma ingkang mengkono Yudhistira kadang bakal manjing ana ing jagatmu Dandun Wacana bakal manjing ing Bratasena Dananjaya ing Permadi Nakula Sedewa uga manjing ing kembar Pinten Tangsen mung wae rening negara mertani uga wis kababar kamanungsan aku titip negaraku mertani iki dadi negara ngamarta mangsa Baranganira ngembat ing ring praja ayo mono para kawula dimen urip ingkang samat sinamat dan urip ingkang daya dinayan lan kebak ing katentreman rahayu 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 Punta